sangarepati lampah nyolon kinarbek sangya para byada monggo purwakaning bondo ambo Srumarwata siwi mreksaning para nupeksa nedya ngaturken carita medhi jaman purwa puniki danedya hamulang mung sumangga denya wedhing malupi kakang lembar adine ngragil Wasana mugi rahayu Wasana mugi rahayu kang sami pinanggya laguning lekas lukita linuting bindung gatung gater hamomo bangun mana rahayu anggono tamanggo ngomong mana dukara karena karono angapus
ilahing Hum ilahing Sandu Budya Murciteng kawi kawine kang wis mengku kahono sadèrèngé jagat gumelar menapa ta ingkang kaheksi manggon tanpa papan dia tanpa warana yen megar ngebaki jagat yen lingkup sak mrica binubut bebasan sayekti wayang tumameng dalang sinebat dalang kandha bana ya dalang ngungrungan ya dalang tumiyung tanpa rambatan ya dalang sejati marmo panggung panggeng panggunggung sang murwengkata Anenggih Pundhita kang kinarya purwakaneng carita samangke kang kahegwati dasa purwa basa eka siji adliluwih dasa 10 purwaraning kawiwitan Sradyan to gemlaring jagat mercapada kathah titahing jawata ingkang kasungsunganing akasa sinangga ing pratiwi kapit samudra loya kagebeng ing luhara kepadangan sang Hyang Surya kasinenan sang Hyang Candra lamun upaya sewutan jangu sedasa santus bisa mujudaken tiga hadi-hadining garba gupita kang kinarya purwakaning carita anenggih punika gelaring nagari ing Cempalaarja ya saged sinebat negari Pancala mila sinebat negari Cempalaarja awit purwanipun negari Cempalaarja saking alas cempa keparingin diwangi diwasa nagari Cempalaarja mangku madyaning ringin kurung sakembaran kinarya kebuka Murciteng kawi kalobeng jagat sinebat negari panjang punjung pasir ukir gemah eripah kartata tata raharja panjangaraning dawa punjung dhuwur lamun katraju sepinten dawaning praja sayekti negari kaluhur kawi bawane jembar jajahane dhuwur kukuse jero tancepe padhang ngobore kandel bebetenge turta tanpa wicalan madya balane pasar samudra ukir gunung tata rengganing praja mengkeraken kisih ing samudra loya nengenaken karang padusunan nyewaken wana ageng ing apit-apit harga ageng saha alit miwah ngayunake bandaran ageng karang padusunan kang denapet-apet harga ageng saha alit sinawang saking Mandrawa candraning kaya temanten anyar Allah tulus kang sarwa tinandur dadi sinawi murah kang sarwa tinuku agema soripah basa gemah kathah para kawula ingkang tumindak ati dagang layar nang Kudarina pantol ratri datan ana pedhote datan nyepto pringgo bayane marga labet wayana kasang sayane marga ripah katandha sanggaring para kawula dasih ingkang dumunung wonten nagari Cempalaarja boten ngemungaken lebeting kitha senajan to jayuning kitha pucake karga peperinging gunung kawistara jejer uyel-uyelan kebasan tumpang talang tumpang blandar tepung cukit adu tritis papan liar katemah rupak awit saking gemahing praja
Karta katandha para kawula. Eca manahe nungkul dina sami olah tetanen. Ngolah wulu wedaling Siti Pategalan saha Siti Pasabenan. Sangganing para kawula ingkang kepareng amung Narakesma nindakaken sabdaning para wirasis babagan tetanen ora mokal. Anggenipun ndawaken dukutan tuwuh datan wonten ingkang lepat petanganipun. Giraken cara sinebat panca pambudidaya saking meklaya sanggaring para kawula bebasan negari ing Cempolarjo murah kang sarwa tinumbas pajeng kang sarwa sinadhi murah boga kelawan mastra. Sedaya kalih saking Durjana katebian dening Paramuka ingkang kinarya pratandha ingon-ingon Rajakaya Raja Darbaing para kawula alit ingkang mapan wonten karang padusunan Amarni Lembu Maesomendo Ayam Kambangan lamun rina aglar wonten pangunan Latri Bali kandhang sewang datan wonten ingkang cinancangan. Raharja sanggaring para kadang sentana para mantri bupati nakaring praja sewawana para wadya boten wonten ingkang tumindak cecengelan cekah rembag sapanunggalanipun. Rina Pantala Latri tansah sae saengga praya ngangkat karyaning praja junjung dlajaten usulan bangsa. Saking ageng perbawane Sang Nata cara sira ajrih wiralating Narendra. Kapunggal semanten candraning nagari ing Cempolarjo. Lamun dirunggunga sak latri datan ana pedhote pindha wuleting tirta saking pucaking Aldaka. Sinten ingkang kepareng ngrenggani nagari Cempolarjo? Panjenenganing Narendra kinacek sak samling ratu terus ta padhang tingali. Tebih kumarane tengah-tengah ing perang muka kasusra kelok kanjara priya saking liyan praja. Dasar Narendra kanthi sukma kadang dewa. Sinten dasa namanira Sang Nata dasa 10. Nama aran Sri Ratu Narapati Wismestani. Jejuluknya den punjeni den kunceni den gedhongi sedane den dadahaken. Wonten-wonten panjenenganing Narendra sang Krat jagat Pramudita ingkang kasungsunganing angkasa sinangga ing Pertiwi kapit Samudra Laya kagebung ing luhara kepadangan Sanghyang Surya kaseninan Sanghyang Candra. Narendra Cempolarjo yaiku ajejuluk Prabu Drupada rikala maksih jejaka kekasih Raden Sucitra. Narendra ketemu Candra candraning ratu gandang sifat jangga kuntala manik janget gilega pinusul sari. Prabawane Sang Nata dumugi siak-siem Tanjung Pura ngawang langit tablo suket ageng perbawane jemring Narendra awit kagungan paugeran guna gunek gunawan guna. Dasar Narendra buntas kawruh ngelmi agal miwah halus gunem. Dasar saged ngracik basa nata ukara gunawan saderengipun tumindak kedaden penggalih langkung rumiyin ora mokal Sang Nata saged hamangku hamengkoni swasana bebasan inggil datan wonten ingkang ngungkul-ungkuli andhap datan wonten ingkang ngasoraken kata Narendra ingkang nungkul datan sarana linawan bondo yuda amung gandrung kapiluyu dhateng pepoyaning kautaman. Nuju ari sajuga Sang Nata ngawontenaken siliwakan agung lenggah dampar kencana liramek kasur babut pramedani sirebaran wangi-wangi miwaki nonyuan sekar setaman sirna kamanungsane Sang Nata panyaya Bathara Kuwara manejawantah. Jari sajuga dinten Respati manis Siliwakan agung kawistara gayeng gumarenggeng wonten pendhapi negari ing Cempolarjo
Sinten to ingkang kepareng lenggah jajar sang nata. Lah punik warnanira warangka dalem nagari ing Cempolwarja. Kekasih Sang Rikana Patih Gandamana. Eling-eling Raden Gandamana duminguni warangka dalem negari Ngastina. Rikala semanten katundhung saking nagari Ngastina babat wana cempa. Jumenengaken ingkang rayi Raden Sucitra rikala semanten Raden Gandamana pilalu ngembani ingkang rayi. Ora mekal kawistara ngengkung tejane Raden Gandamana eling-eling satriya digdaya sekti mandraguna tautate jayeng palugon jalma pinilih ingkang saged ngasoraken yudanipun Raden Gandamana. Raden Gandamana kasambung bungkur ati dalem tumenggung rama tumenggung Sigar Gagang. Tumenggung Sigar Gagang kasambet sanggari para mantri Bupati Nayakaning Praja Andir kaya samudra rob kemasan ingkang tebih tumyung kang celak samya manglung kaya doyong pacak suci kayu ringgit parandene rep sidhem permanem ron datane bah maruta data lumampah awit kaprabawan sang nata. Denira lenggah sinimaka sang nata samangke kepareng krasuk busana kanalendran kagem jamaksa dosa ler gelung-geling suping kencana mulya rereka gajah gelar anting-anting manik setaring mari ulur-ulur raga mangsa gelang-gelang bau salira pindha sarpa bebuglan atas para sinangga calumringan kagem dodot semen ketangi paning seci dewilis kebandung dewangkara tinaretes winten barlian ngagar duwung kinarya sarungan wreksa timuwa kasurungan pelet deket igrin kandelan tinatah tinaturga deder tunggak semigonjo dinadera bemanis kaya netra titiran sirna manusane sang nata patyayah Bathara Mara Pangejawantah. Sanggang Pertanggapati wis panjenengakasa lenggah sinimaka sang nata ginerbeg sanggaring merati dalem para bocah para gusti banyak dalang sawugali Ardawarika rebutan lare manyura pating galep biar pating paloncar saha ampil-ampilan dalem sang nata bocah dhiok bocah cendhek bocah lemu bocah kuru wonten ingkang dengklang astane wonten ingkang rompya sesirame wonten ingkang gilar wedanane wonten ingkang mandul payudarane saya amimbu asri srening swasana tambur slumpret wis kalantaka gurunat gurunda mangambal-ambal sedaya kangsek salira ing kanca redhok ayo kanca maju ayo kanca jajari ayo kanca maju kanca jajari sang nata lenggah sinimaka kanca ayo maju ayo kanca maju jalek celoro yo
Ganing Prabata para dewa yen para resi kagiat mulan tindayan sembah liring ulun kapur berisang mur pengrap sahanan ingkang
wikanang sing tasih maweh buku sawiku maksih ring gelahan dan kanang nujwengku dan kanang nujwengku risang nayakan ing rat syuting ratku taman manggung amar nugroho lesiswoto tereh siswoto sukoto Erep sidem rebawane jroning pasewakan tanana sabawane kang samya marasuwan kang kabyarasa amung swaraning abdi kriya gemblak gending miyang kemasane ingkang samya nambut karya saya mimbui asri senening swasana Sri Nalendra nangandika sang bupati jagat dewa Bathara muga Bathara tansah paring pengayom marang panjenenganing sun mangke Kang Mas Patih Gandamana dereng dangu lenggah wonten nagari ing Cempalawarja keparenga ingkang rayi ngaturaken pambagya panakrami raharja rawuhipun Kang Mas Patih Gandamana wonten nagari ing Cempalawarja kadang kula sepuh Kang Mas Gandamana
jagat dewa Bathara ya dewa sesembahanku dahat manglingga murda dubi nampa sabdane Yai Prabu rumentah pun kakang pangandikane Yayi tak tampa tangan loro banjur tak petekake wonten ana ing dada lumeket ing Wardaya bisa amawah ana daya kasantosanipun kakang dene Yai Prabu kepareng dipriksa praptanipun kakang sebo caosra ngersane Yai Prabu nampa pamujine Yai kasembuh pengayimaning Hyang Widiwasa praptanipun kakang ana ngersane Yai Prabu ora ana sambikala ya mung pudya pangestawanipun kakang sayogya katur ana ngersane Yai Prabu kadangku Yayi Gurawalan panampi kula Kang Mas sageta mbabar daya kasantosanipun ingkang rayi lajeng kaprayogakna lenggahipun Kang Mas Patih Gandamana ya Yayi kaya wis ora kurang prayoga lenggahipun kakang ana ngersane Yayi tumenggung sigar gagak hondon Semuraga padha kanthi raharja sowanmu ana negara ing Cempalawarja. Lho inggih nampi pangestu dalem ingkang sinuwun sawanipun ingkang adipun tumenggung boten manggi sambikala amung sembah pangabekti mugi kunjuk sandhaping padha mawantu-wantu. Haun. Ya tumenggung sigar gagang ingsun tampa prayogakna sowanmu. Lan kelenggan iki dawana para kadang sentana kang kepareng sebana ngersani panjenengan ingsun supaya sumene saka sawetara amarga kelenggan iki sumedya ingsun pigunake wawan pangandikan klayan pepundhenku Kang Mas Patih Gandamana. Haun ngestuaken dawuh diwaji Kang Mas Patih Gandamana kondur pangandikane Yai Prabu rumaos padhang trawangan jagatipun ingkang rayi kelenggan punika awit Kang Mas Patih sampun minangkani panuwun kula kelenggan menika Kang Mas Patih Gandamana rawuh wonten Stinggil Nagari Cempalawarja. Mboten-mboten sanes kadang pamong mitra para kadang sentana ingkang saged dados kali damar pepeteng jagatipun ingkang rayi kejawi namung Kang Mas Patih Gandamana. Mila Kang Mas Patih kepareng ndadosna pamriksa bilih kelenggan menika ageng raos kapitadosan kula klayan Kang Mas cara rikmu bundhet saged nderek angudari pepeteng nagari Cempalawarja Jagadewa Bathara. Yayi bawanipun kakang uga wis kepareng sowan ngersane Yayi ora nyono babar pisan menawa jagating Yayi kaya bangun kasaputing lebu mula enggal babarna ana Stinggil negara Cempalawarja. Upamane perkara iki dianggep ati tak dherekake ana sanggar pamelengan pun kakang ora kabundan nanging yen ora dianggep ati pun kakang dina iki bakal nganglungke jangga nilingke asmara murih bisa terwaca nampa pangandikane Yai Prabu Durmada. Purwa gatining carita latri puniki tanedya dasung piwulan
hamung suka caos palupi kadang kula sepuh Kang Mas Patih Gandamana kondur pangandikane Yayi. Pramila Kang Mas kula aturi rawuh. Ingkang dadosken peteng jagatipun ingkang rayi mboten wonten sanes gejahe namung ingkang putra purunan kang kelenggan menika sampun ngancik remaja putri. Tentunipun Kang Mas sampun priksa. Cara kembangipun wonten kembang cempaka ingkang megar sak payung agung. Cara kembangipun ingkang putra menika lagi mekar. Kembang menika nek lagi mekar mboten kadosa. Kathah kembang ingkang kepengin ngingsep madunipun. Semanten ugi ingkang putra yoga kula pun Durpati kelenggan meniki gandeng sampun ngancik remaja putri kathah panglamar saking para kadang raja mancanegari, para pandhita, para satriya. Bebasa negari ing Cempalawarja kelenggan menika kesandung jekluk tiba kabluk. Nem-neman ingkang dipun kandhakaken rinten dalu gejahe namung Wara Durpati. Para kadang sentana anggenipun seba caos mboten wonten ginemanipun gejahe namung Wara Durpati. Wonten krompol-krompol sing dikandhake namung Wara Durpati. Mangan kesereten pun sebute Wara Durpati. Pramila Kang Mas, cara mergi kalih pundi ingkang sedya kula tempuh? Pancen pangandikaning para pinsepuh rumiyin pancen estu. Wong duwe anak wadon iki nek wis remaja putri paribasan satru mungging cangklaan. Satru kuwi mungsuh, cangklaan duweke dhewek. Kepeneran ora kaya anak wadon, nanging yen ora kepeneran ora kaya-kaya nek duwe anak wadon. Pramila Kang Mas, negari Cempalawarja kelenggan mriku paribasan kinepung sangya para kadang Nalendra Manca awit sedaya kepengin dipun ladosi yoga kula pun Wara Durpati. Pramila Kang Mas, kula nyuwun pangandikanipun Kang Mas, kados pundi caranipun murih ingkang rayi saged murba para penglamar sae menika para satriya, para pandhita, para nalendra, darahing sudra, darahing ngawirya, darahing papa sudra Angulandara ingkang kepengin dipun ladosi yoga kula pun Wara Durpati menika Kang Mas Gandamana Jagadéwa Bathara. Yayi kula Kang Mas bareng Yayi gepok bab purunanku Wara Durpati kaya gembrigah pun Kakang. Saiki rembuku cekak aos, ora perlu aku kakean rembug watake Gandamana nek guneman sing baku wos wigatine ora perlu mubeng minger. Inggih. Aku kelingan rekara jaman aku ditundung karo Anggir Pandhu saka negara ing Ngastina. Aku babat alas Cempa tak rewangi, aku babat alas prihatin karo purunanku Wara Durpati, tak rewangi, tak kempit, tak indit. Saiki wis remaja putri akeh penglamar, gampange kelenggan iki ora bakal tak umbuki brana picis purunanku Wara Durpati. Sapa sing bisa ngalahke Gandamana?
ya kuwi sing wenang Murba Wisesa Purunanku Wardurpati gampange Gandamana kelenggan iki bakal gelar sayembara sayembarane sapa sing bisa cilik ngalahke gedhe mateni Gandamana kuwi sing wenang ngukup Wardurpati lho mangkurung yen Kang Mas lah kok Kang Mas kagungan pemanggih kados mekaten menika menapa Kang Mas menika ngongasaken bilih Kang Mas menika satriya digdaya lajeng badhe pamer katigdayan dhateng sepadha padaning dumadi aja kleru penampa Yayi pun Kakang gelar sayembara iku ora kok pun Kakang kuwi pamer katigdayan kondanging jagat Gandamana iku satriya digdaya ora tedas tapak palusisaning grindo nanging penjangkaku iku ngluhurke asmane Yayi yen wani ngadhepke Gandamana teges nggone tresna marang prunanku ki ya ora mung kandhek ana tata gelar nanging tekan batin mula ora niat pun Kakang kuwi pamer kadigdayan mergo aku ki ya ngrumangsani Gandamana iku mung titah lumrah mongko paugeranku dadi wong urip iku yen isih nggunakake piranti-pirantine jagat kaya dene isih nggunakake siliring angin isih nggunakake segering banyu isih bisa ngrasake mirasaning dedaharan kuwi tegese manungsa lumrah kapurba marang pangwasaning Bathara mula niatku ora pamer kadigdayan nanging aku mung kepengin nodi katresnane para penglamar ya pancen tresnane kuwi ora mung tata gelar mesti wani mupu sayembarane Gandamana nanging yen ora tekan sanubari mesti ora wani mungsuh Gandamana kuwi kang dadi paugeranipun Kakang Yayi dadipun Kakang sepisan meneh ora bakal pamer katigdayan ana jagat iki Yayi kuwi nggih to Kang Mas mboten saged dipun duwa sedyanipun Kang Mas pokoke sepisan meneh aku nyuwun marang Yayi Purbawasesa bab Durpati tak suwun dina iki sayembara negara Cempalawarja tak jaluk Gandamana sumedya pasang sayembara perang dina iki uga leng-lenging driya mangung-mangungkung ganduwang rimang yayalena tanandang kanin lamun tan tulusa mengkudyah utama sang nata muda wuwuse angrerepok datan wonten ingkang wani nyambet pangandikanipun Raden Gandamana eling-eling Raden Gandamana iku satriya ingkang ageng perbawane eling-eling Raden Gandamana menika diinguni putra pujanipun Begawan Palasara Ramokal tumindak sepecak tembung seklimah kaya ana Prabawa ingkang dumunung wonten jagatnya Raden Gandamana pagedhenganing carita sayembara negari Cempala dados dinten menika kathah nalendra manca ingkang kepengin dipun ladosi Waradurpati nanging sawetawis datan wonten pangandikanipun Prabu Durpada gancanging carita dupi wonten pratandha gelaring sayembara wonten nagari ing Cempalawarja tanpantara wonten swanipun Nalendra Mancanegari Nalendra gagah pideksa eling-eling Nalendra Manca minggas tinggil nagari ing Cempalawarja
tebah jojo tampil wentis ngoglengaken agemanipun wangkingan seblak sampur ngusap gumbala mboten gundala yen gumbala menika brengos yen gundala bledhek ngusap gumbala drajak Nalendra gagah biteksa alok sangganing para kadang setara kanca daya ya katetangi emenging tias marang risangkarya rimang sang pekik kapiatan kung mugi sinembat den karsanira tanana liyan kang kaesti wonten sakmenehing kadang Nalendra ingkang nembe kemawon minggah tinggil nagari Cempalawarja. Sak sampunipun senggang napas asatriwi keparenga ingkang bapa Nilakrami. Wingking pundi kang pinangka ngajeng pundi kang sinedya sinten sinambating wangi. Keparenga kula tigas kawuryan ampun ngantos dipun wastani kula temambuh panjenipun nembe sak menika kula wanuh nitik agemaning Nalendra menapa busana panjenengan menika Nalendra Gung Binetara keparenga ingkang bapa Nilakrami jagat dewa Bathara ya dewa sesembahanku dahat manglingga murda dumirami sabdanipun Rama Wajir mentah dhateng dasar kula yen Rama Wajir dereng nate priksa kalian kula menika nggih
nggih memper amargi kula nggih nembe pisan menika sowan wonten nagari ing Cempalawarja. Yen to diwajib bareng mundhut priksa kelayan kula menika senajan to namung sak megaring payung Nalendra Gong Binethara. Bilih ingkang sudi mestani kula jejuluk Prabu Surahadiwarna saking negari Tranggulan Jagat. Prabu Surahadiwarna. Haudon. Samira harja rawuh paduka wonten nagari Cempalawarja. Pangestunipun Ramaji mboten manggih sambi kula pangabekti kula konjuk. Kula tampi saged mbabar daya kasantosan kula. Lajeng sumengkani nggalih ing bapa wonten wigatos menapa janur gunung kadingaren sowan wonten nagari Cempalawarja. Sampun dipun parangaken kula matur ngersa dalem Rama Diwaji. Inggih, matur nuwun. Sadèrèngipun kula matur, kula ngaturaken tebah Siti Sekul binuntelan ron kelapa. Inggih, mboten dados menapa anggir Prabu. Ingkang sepisan kula nyasken sembah pangabekti wonten kersa dalem Ramaji. Kula tampi kanthi gumindhaning manah kula nggih. Ingkang angka kalih kula nyuwun priksa menapa menika leres negari Cempalawarja paduka ingkang jejuluk Prabu Durpada. Jagat mboten jangkep sekawan kula Prabu Durpada. Matur nuwun. Ingkang angka 3 wasi wigatos sowan kula badhe ngebun-bun enjang Jawa sonten. Batanganipun gremes, mila kula badhe ngemis. Gambelipun kula badhe nglamar ingkang kula lamar sanesadi dalem srimpi bedaya jeplak langak mundring cethi Joko pingitan menika sanes. Ingkang kula lamar putra putri dalem ingkang sesilih Wara Durpadi Kelenggan menika badhe kula boyong wonten nagari kula Tranggulan Jagat. Diwaji kula matur menapa wontenipun panjenengan yen kagungan putra mantu kula wah mboten keciwa. Kula menika Nalendra Bir Bondo Bandung Sentana. Bondo kula seprapatan jagat. Kawula negari kula saben dinten kula ganjar 500.000 sedaya. Selapan dinten mangsulaken gangsal 150 sedaya. Saking kula niku Ratu Bir Bondo Bandung Sentana. Inggih. Yen Ramaji kepareng mundhut pitumbasaring temanten yen jagat menika wonten sumedya kula pinangkani kula aturi ngendika menapa kemawon. Inggih nggih kula mboten ngungasken klayan negari kula menika negari ingkang gemah ripah loh jinawi. Anggen kula kepengin dipun ladosi Wara Durpadi senajan to panglamar kula menika dereng kinantenan dipun tampi kula sampun beto bondo ingkang pinten-pinten kreta cacahipun. Inggih. Mboten kok kula ngungaske bondo saking nagari Tranggulan Jagat. Kreta ingkang sepisan kula iseni Mas Picis Raja Brana ingkang agengipun sak bluluk-bluluk sampun sumekta kunjuk ngersa dalem Ramaji. Ingkang angka kalih kula iseni busana ingkang gwebyar pindha kencana sinangling badhe kula caosaken Ramaji. Inggih. Lajeng sanesipun lah menika pepungkasanipun kula sampun nganti kreta ingkang kula iseni wanita tuna susila. Kagem menapa mbok menawi Ramaji badhe remen-remen sampun samekta kula nganti wanita tuna susila. Matur nuwun. Negari kula mboten wonten ingkang remen kelayan wanita tuna susila. Amargi kewula negari Cempala menika sami nengenaken panembah jati. Mboten wonten ingkang tumindak ingkang kados mekaten menika.
Dados mboten kersa Rawaji. Mboten purun kula aturi beto wangsul kemawon. Wah, keleresan kula ginakne kiambak mangke. Gampilipun Romaji, kula mboten badhe matur ingkang werni-werni. Gampilipun pitumbasaripun temanten menapa kemawon. Jer jagat menika wonten badhe kula pinangkani. Nanging upaminipun penglamar kula menika dipun damel angel, agengipun dipun tampel, kula menika senajan to mboten kanca. Mboten kanca. Mboten kanthi negari Cempolwarja yen kula menika sampun kagol badhe kula obrak-abrik negan menika. Jaja muntapindha kinetap netra kocak ngondarandir dong ong itep mangala cakra gedruk-gedruk siti bantala bentar sumung-sumung jajanira Yayi Prabu wektu iki tak jaluk tak nggo mangsuli Nalendra kang nerweteh ana negara Cempolwarja. Kula aturi anget Kang Mas menika wonten setinggil Binatarata pun Kakang ora pinuju wuru. Pun Kakang duwe duga lan prayoga. Mengko to Nalendra padha kanthi Basuki sowan marang negara Cempolwarja. Nuwun pangestunipun Raden mboten pages sami kula. Nderek tepang panjenengan mriku sinten? Majeng tanpa tinimbalan tikel wimbane Raden. Yen kowe durung tau tepung karo aku ya iki pepatih negara Cempolwarja, ya iki kekasih Raden Gandamana ki ya aku iki. Wih. Jagat Dewa Bathara. Dados panjenengan to ingkang kekasih Raden Gandamana menika ora tedhe ngaling-aling. Wonten wigatos menapa? Sepisan rembugmu kaya kena dirungokke ana ngersane Yai Prabu nanging bar kuwi gepok arep nglamar purunanku Wara Durpadi. Wara Durpadiku sing merba iku Gandamana. Dadi yen kuwi rembugan karo Yai Durpada iku ora bener yen kuwi gepok Wara Durpadi rembugane karo Gandamana. Yen bejo awakmu sinajan to Yayi ngulungke nek aku ngendoli tangeh lamun kosok baline aku ngulungke Yayi ngendoli balimu mboyong putri Babo. Yen ngaten panjenengan badhe nyuwun pitumbasaripun temanten menapa kula aturi ngendika. Gandamana kelenggan iki ora bakal njaluk pitukon brana picis. Tak kira pekabaran Gandamana ngedeke sayembara wis ngebaki jagat negara Cempolwarja. Sing baku yen kuwi bisa ngalahke Gandamana, gedhe bisa materi Gandamana, tak ulungke purunanku Wara Durpadi. Babuh. Ora ana gunane aku basa marang kowe. Sakarepmu Surahadiwarna. Ana ndi mapane Bandayuda Gandamana? Metuwa njaba mlabar waja kentheng kawat ing kono tak dadar kaprawiranmu Babuh. Mumpung durung kebacut durung babak bucik kulitmu. Lara ten nggonmu ngedeki sayembara perang. Iki Nalendra wis tau tate tau jayeng palugon. Wis tau dikeroyok Ratu 10 parandene tinggal pelayu. Lah kok ming kowe tanpa rowang wani mungsuh karo aku. Gandamana iku satriya. Sing baku kowe wani apa ora? Yen kowe wani enggal munggah glanggang payudan, yen ora wani bali yo ana negaramu Babuh. Sampun Romaji parenga kula yen pamit medal njawi minangkani panunipun Gandamana ingkang prayitna anggir Surahadiwarna.
Aja suwe-suwe Gandamara tak tunggu ana Granggang Payungan ora genti tapa tak tunggu kang dadi lagu. Aja suwe-suwe Drohon bambu. Kebat kaya kilat kesit pindha nadhet tindaknya Prabu Surahadiwarna minggah Glanggang Payungan. Prabu Durpada nggih mespadhakaken nggih mandeng ngantos mindeng sak telasing pandulu. Sinigek tindaknya Prabu Surahadiwarna sak mangke pagedhonganing carita ingkang minggas tinggil nagari ing Cempalawarja ora kaya-kaya utusan saking nagari Astinapura. Putra Pambayun Prabu Drestarastra Pangeran Dipati Anom Raden Kurupati minggas tinggil dados kencingak sangganing Kang Marasawati. Kyala marat caraka kang nembe prata tinata trapsilanira mungge ngarsaning Sri Narendra tumandung sang yun mangarsa tanono kuciwa raras Kang Mas Gandamana apa yayi mboten badhe pangling mriku yoga kula Kurupati. Ya Kurupati putuku sowan negara Cempalawarja. Aja kesuwen ninggal diacarani yayi. Mengko tonggir putraku Kurupati sak suwene senggang napas asatriwe padha kanthi raharja kula sowan Maranagara ing Cempalawarja. Nuwun pangestunipun Paman Prabu. Swanipun ingkang putra Kurupati mboten magi sambikala.
kepareng ingkang putra nyaski sembah pangabekti mugi kunjuk ya ndak tampa Kurupati sumengkaning galih Punarama kepengin mangerti apa to wigatimu enggal kowe matur ngersanipun Rama nggir Kurupati sampun dipun paringaken matur kepareng kula matur ranking sadèrèngipun mbok bilih kathah atur kula ingkang boten dados generna kula nyuwun gunging pangaksama ya ora dadi apa sepisan sowan kula nyaosken pangabekti ngersanipun Paman Prabu ingkang kalih kautus Kanjeng Rama Diwaji Kanjeng Rama Prabu Destarastra nyaosken salam taklim ngersanipun Paman Prabu Durpada tak tampa kanthi gumbiraning penggalih salam taklime Koko Prabu Destarastra ingkang angka 3 sing wigatos sowan kula kepareng kula mundi sabdanipun Kanjeng Rama Diwaji kula kepengin ngebun-buni njang di Jawa sonten ingkang kula lamar Sekar Kedaton Wara Durpadi kepareng badhe kula boyong wonten nagari ing Ngastina amargi pemanggihipun Kanjeng Rama Diwaji bilih upaminipun kula sawanci-wanci jumenengaken nalendra wonten nagari Ngastina yen dereng mengku garwa bebasan tumper cinawetan wedang lelaku pramila ingkang putra Wara Durpadi kelenggan menika badhe kula suwun kula boyong wonten nagari Ngastina yen to Paman Haji nyuwun pitumbasaring temanten menapa badhe kula pinanggani jagat wonten tentu badhe kula pinanggani Rama Haji jagat Dewa Bathara kula Kurupati kula wonten dawuh dadena pangertimu ya nggir pun Rama ora bakal kumbi sadurunge kowe sowan akeh penglamar saka manca negara nanging yen gepok para Dirpadi ora karo Kanjeng Rama nanging klayan pepundhenku Kang Mas Patih Gandamana mula Purbawasesa iki tak pasrahke Kang Mas Patih yen kowe kepengin rembugane klayan pepundhenmu Kang Mas Gandamana mekaten Paman Prabu iya Kang Mas Boboyayi kados pundi menika jagat Dewa Bathara Kurupati kula Kanjeng Eyang ngene ya nggir yen kowe arep nglamar Wara Durpadi dadi tetimbanganmu kelenggan iku ora bakal tedheng aling-aling Purbawasesa iku dumunung ngersanipun Eyang mula kowe kudu wani ndepani paperangan ana glanggang payudan ora bakal tedheng aling-aling ora bakal aling-aling tedheng pun kaki wis samekta nibake sayembara yen iso ngalahke Gandamana kuwi kang wenang ngukup Wara Durpadi nanging yen cilik ora bisa ngalahke gedhene ora bisa mateni Gandamana Windanana Taunana ora bakal tak ulungke purunanku Wara Durpadi mula kelenggan iki kowe nek wani munggah glanggang payudan yen ora wani baliya ana negara Ngastina aturna lelakon iki karo Anggir Prabu Destarastra leng-leng driya mangun-mangungkung gandwang rimang yaya lenotan kanin tan tulusa mengkundyah utama yen mekaten kula nyuwun pamit badhe medal jawi langkung rumiyin badhe sak rembak layan para kadang sentana miwah
prajurit penderek saking negari Ngastina. Ya to, Nger, Kurupati sing ati-ati. Ya ming welingku nek wani ya sing wani, nek ora wani aja wani-wani. Paribasan aja dolanan welat. Yen kurang prayitna bisa mbeler awakmu dhewe. Inggih, Kanjeng Paman kepareng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati. Kanjeng Eyang Gandamana nyuwun pamit sing ati-ati ya Nger Kurupati. Inggih, dadi senika. Mas Gandamana kundur pangandikaning Yayi piye? Sampun wonten panglamar saking negari Manca ingkang angka kalih dipun tebih-tebihna tesih kulit daging piyambak Kurupati kepengin dipun ladosi Waradurpati. Pun kakang jejering satriya ya kaya ngene iki abote jeneng satriya. Iso milahake iki butuhing kulawarga, iki butuhing kewajiban. Mula kelenggan iki ora perlu mangro tinggal Yai Prabu. Prabuasesa tak suwun kelenggan iki nek pancen Kurupati putuku iku wani marang pun kakang teges tresna lair batin tenan karo Waradurpati. Nanging senajan tresna yen ora iso ngalahke pun kakang ya ora bakal kelakon mengko mboyong Waradurpati. Pinarak jeng Magya Suka pun kakang njaluk pamit metu njaba bakal ngladeni Prabu Surahadiwarna lan Kurupati inggih Kang Mas ingkang prayitna ngatos-atos sigar gagang nuwun budal kang marasawan kelenggan iki purnaning gati tutmuri tindake Kang Mas Gandamana nuwun pangestu dalem ingkang tansah kula suwun kepareng kula medal jawi tata jaring kayuda iya tumenggung sigar gagang ingkang prayitna ngati-ati aja keri duga digawa nuwun oh titipura sabdanira Sang Nata ngrenggani sabda Pandhita Ratu sabda pangandikan Pandhita temen Ratu gedhe panguwasan ingkang kinarya pratandha Nalendra ngendika sawandarata tiyang sanegari yen to Pandhita datan mulawali pindhawe Kresna tumaming patra seta datan luwebek kondurang gedhaton Sang Nata Prabu Durpada girebeg sanggaring parati dalem para bocah para Gusti Jaka paloro-loro tedhak saking palenggan dampar kencana jelek tidur saking Mandrawa kaya panten binayang kari.